Lek panjenengan sengaja jadi donga saka Al-Qur'an direbah dhamir. Seperti Rabbi auzi'ni an ashkura nikmataka allati an'amta 'alayya. Rabbi auzi'na an ashkura nikmataka allati an'amta 'alaina. Niku lek sengaja ngrubah Al-Qur'an ya ora oleh. Tapi lek panjenengan ora krana Al-Qur'an, ya pancen donga itu bukan lafaz Qur'an tapi donga. Ora masalah. Niku jenenge badhe iqtibas cara anune. Sajane juga Quran tapi gak mengatakan Quran tapi diganti dengan bahasa ning gak apa-apa. Rabbi la tazarni fardaw wahidah. Rabbi la tazarna fardaw wahidah. Ya gak oleh lek sampean ngrubah Quran gak bangga gak oleh, tapi kita ndonga. Ndonga kan ora maca Quran lek sengaja maca Quran ora oleh ndonga ya ora apa-apa to. Ngoten ya. Lho. Lah oleh ndonga kaya ngoten niku krana pengambilan Al-Qur'an dawuh nika tapi tak aku ndonga ora maca Quran. Jadi kono niku dene Rabbi auzi'ni an nashkura ni'mataka allati an'amta 'alayya wa an walidayya. Lah niku lek kita ganti ae tapi ora kira ana donga sing model kaya ngono di Quran terus kita gawe donga sing kaya ngoten tapi kita pakai donga. Pengambilane saka Quran tapi pakai donga. Ora maca Quran mboten napa-napa. Tapi lek sing bacaan Quran asli ora usah dirubah krana niku kadang-kadang niku Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Niku aja diganti subhana subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Ati mare diganti subhana rabbil izzati amma yasifun. Ya ora oleh. Yes, subhana rabbika rabbil. Ini ku kitab Gusti Allah dhateng Kanjeng Nabi kita sengaja memang tabarukan dengan ayat niku ora krana donga. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin. Seperti ini kalau fa'lam annahu qawlu la afdalul dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah. Lek niku Quran panjenengan maca Quran tabarukani ora usah diganti afdalul dzikri fa'lamu annahu la ilaha illallah. Napa to kok fa'lamu annahu la ilaha illallah. Lek sampean ora tujuan maca Quran napa ngitopi wong-wong dengan fa'lamu barang ora ngerti apa-apa wong. Yo bahasa Jawa mawon monggo panjenengan kudu ngertos annahu bahwasanya la ilaha iku bahasanya ora ana pangeran nanging Gusti Allah. Nu lek kate ngomongno nang wong-wong ngono lho. Niku jelas saking Al-Qur'an ora usah dirubah-rubah. Atina itu kita korbanin Allah afdal dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah. Al-Qur'an niku jo fa'lamu annahu la ilaha illallah wis gawe-gawe dhewe niku. Niki padha karo niku wae. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Mari diganti subhana rabbika rabbil subhanaka rabbil izzati amma yasifun. Subhanaka rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin. Malah ngrubah Al-Qur'an ora usah nyeleneh-nyeleneh. Tapi lek panjenengan ngrubah Al-Qur'an ora oleh. Donga sing kaya di Al-Qur'an kaya contone Rabbirhamni wa aku napa niku jenenge kan kita digangkan ndongaaken dhateng tiyang sepah kali wa sayyidina sana biwalidayhi sana hamratu muwa kurha wa du'adu kurha. Terus kita ndongakno nang wong tuwa Rabbi firli wa walidayya Rabbirhamna
walidaina monggo ngoten ya. Pokoke aja niat maca Quran. Ngoten. Nggih sampun. Nggih. Nalika kita maos Quran iku ingkang dipun waos niku lewat HP. Dan iku mangke hukumipun napa sami kaliyan mushaf Quran. Cedak suci napa. Kita megang mushaf apa megang HP nek ngoten mawon. Megang mushaf ya ora oleh, lan megang HP ora masalah. Oh ya ora kudu. Karena apa, di dalam HP niku tidak ditulis untuk deres, tapi untuk ya komunikasi untuk apa, cuma kena gawe deres. Gak enek memproduksi HP untuk deres Quran. Padahal sing diarani mushaf makuti bali dirosatin ditulis untuk deres. Tidak ada niku HP niku ditulisi Quran untuk deres niku ora enak. Di HP niku tujuane untuk kita umume ora diarani nyekel mushaf, diarani nyekel HP. Ana to ndak? Mboten padha. Niku menurut kula ngoten. Walaupun kula singen nggih nate rame karo kanca niku tapi pangka kanca ya ngono niku ya sebene. Lek kula mboten napa-napa niku. Karena kula pakai hurufe mushafan urfan. Mushaf secara uruf. Sehingga cewilik sing anu kae ya ora kena diarani mushaf sing jenenge Quran apa Stambul. Nah niku dudu mushaf. Ngoten ya. Karena ora kena. Wong HP niku asline tulisane mboten saged diwaca tapi iso diwaca niku mergo diperbesar. Asline tulisane sak milik-milik gak kena, ngoten lho. Nggih padha kalih lek kita ibarati wonten kitab Sarwani nggih niku percetakan mushaf. Niku kelisi niku kan cilik-cilik kan. Niku mboten diarani mushaf. Walaupun terus akhirnya lek dipelemke lek digawe nyetak Quran mari dadi gedhe mergo apa angel diwaca. Mergo sing diarani mushaf ku ya barang sing mudah dibaca. Lek HP niku tulisane asline angel niku ya. Ngoten. Wong niku namung sorot. Namung sorot tulisan niku dicewilikna ya ora kena diwaca yo. Nggih.